Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi Gusti tansah sumandhing dumateng kita sedaya. Amin. Para pinisepuh, para sesepuh ingkang winengga pakurmatan. Para rawuh kakung ingkang dahat kalingga murtane akrami. Lumeperipun wonten ngarsanipun kadang besan Bapak Muhammad Mudisa Ibu Sri Suwarsi ingkang winengga pakurmatan. Mrata pawit keparengipun Bapak Paino Ibu Suci ingkang lenggah wonten ing Pakelan. Kula kepareng ngaturaken ratamanipun Titi Laksana pamboyongipun temanten kekalihipun Bagus Erik Setyo Adi. Kaliyan Diahayu Asasi Yulia Sari ahli madya. Putra saking panjenenganipun Bapak Muhammad Mukti Ibu Sri Suwarsi. Ingkang lenggah wonten ing Indrakila RT 6 RW kalih Nepen Teras nderek Kadipaten Boyolali. Namung sedherekipun kula kepareng matur manggah ngaturaken rencanipun adicara pamboyongipun temanten kekalih. Langkung rumiyin sumangga panjenengan tansah kula dherekaken ngunjaken rasa syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Awit ing kalodhangen siang menika tansah pinaringan wilujeng kalih sing sambikala. Dene lumatinipun adicara ingkang setunggal pambuka. Kalajengaken rawuhipun sang pinanganten kekalih. Katur wonten ngarsanipun Bapak Dr. Andes Kirmadi samangke keparenga paring reregen. Ugi dipun wontenaken pangandikan pasrah tinampi dene ingkang keparahan nampi samangke kadang kula anem Bapak Sri Rohmati Adi Prasetyo ahli madya. Kadherekaken Bapak Sugeng Prihatin saga Bapak Tri Purwanto. Wisudan tali dharma sang pinanten kekalih samangke katur wonten ngarsanipun Ibu Hajah Wiwi Widawati keparenga paring reregen anggenipun adicara kepiyukan unjukan tirta pawitra lan sak panunggalanipun. Kapareng purna kadherekaken tumuju wonten ing palenggahan dipun wontenaken upacara pandonga. Kepareng samangke Bapak Rahmat Ar-Rasyid ingkang kepareng mangarsani. Kepareng lajengaken lumadinipun adicara sungkeman. Kepareng samangke ugi katur wonten ngarsanipun Ibu Hajah Wiwidawati ugi kepareng reregen. Dene kelajenganipun atur panuwun wonten ngarsanipun para lenggah saking keluarga Bapak Paino sekalinipun katon wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Dr. Andes Haji Sukamto keparenga ambalan atur pambagya dumateng para lenggah kepareng kadherekaken Bapak Sugeng Prihatin menapa dening Bapak Tri Purwanto. Pancak siwa
Panjenenganipun para tamu kakung putri ingkang dahat kalingga murtane akrami kirang langkung mekaten tata cara wisudan tali parma sang pinanganten kekalih. Mugi keparenga pikantuk rahmat ingkang maha kuwasa sareng-sareng kita buka antiwasan basmalah ingkang kepareng hangrasuk agami Islam. Namun ingkang sanes ugi kula dherekaken manembah miturut satatanipun ingkang rinasuk piyambak-piyambak. Ingkang mriku sumangga para tamu kula dherekaken ngaos basmalah sarangan. Kanthi was basmalah mugi tansah pinaringan wilujeng kalih sing sambikala. Dene lumatinipun adicara ingkang salajengipun rawuhipun sang pinanganten kekalih. Katur wonten ngarsanipun duta pangarsa pinanganten keparenga paring regen kepareng kadheret tumuju wonten wisma pahargyan ingkang samangke saperlu dipun wontenaken upacara pasrah tinampi. Ugi mboten kesupen katur wonten ngarsanipun Bapak Sri Rahmat Adi Prastya Ahli Madya menawa dening kepareng handherekaken Bapak Sugeng Prihatin Bapak Tri Purwanto. Ugi mboten kesupen katur wonten ngarsanipun Ibu Rizka Dwi Apsari langkung-langkung dumateng Roro Ayu Tiara Senja Pramita ingkang kepareng hangasta gebyokan Sotirta Pawitra ugi kepareng samakta ing gati siaga ing diri ladrang wilujeng. Semoga katur wonten ngarsanipun Bapak Sri Rahmati Adi Prastya kepareng aja meneng pinarak papan ingkang sampun sumadya. Ugi boten kesupen katur Bapak paina sekalian Ibu kepareng pinarak ugi sakwingkingipun Bapak Rahmat Adi Prastya. Ugi mboten kesupen katur Ibu Rizka Dwi Hapsari menapa dening Roro Ayu Tiara Senja Pramita keparenga humiring tut ing wingking sakwingkingipun Bapak paina sekalian Ibu